Ya. Yo, Mbak Mimin, Mbak Apri. Eman rasaku berseman jahe wono ngayang-ngayang. Ya. Jahe wono kayang-kayang rasaku, jahe wono kayang kumleyang rasaku, jahe wono rasaku namune jebul taksa hanya dong hati eman rasaku berseman jahe wono ngayang-ngayang. Ya. Jahe wono kayang-kayang rasaku, jahe wono kayang kumleyang rasaku, Sugeng enjing Mbak Mimin, Mbak Apri. Enjing Mas Petro. Mas Petro. Pinanggih wonten ing wanci gara-gara. Enjing. Gara-gara menika rogoh-rogoh rasa. Nggih, kantun sing semelehke rasa, nyemelehke pikir nggih, pun boten kemrungsung kemrangga kaya sonten wau paribasane. Mboten, santai mawon. Santai mawon. Nyambut damel niku mboten sak kemrungsung. Nggih. Napa melih ngeten, Pripun? nek nyambut gawe sesuai bidang karo passionnya. Paribasan ngene lho, Jas. Kowe nyambut gawe ning ora seneng gaweanmu kuwi. Dadine hawane cepet kesel, hawane mung rekoso abot. Ning nyambut gawe abot ning kuwi sesuai bidangmu sing tok karepke. Kuwi sinangga katon enteng, apa meneh kanca-kancane nyenengke, lingkungane menyenangkan. Kowe nyambut gawe ning ketemu kancamu sing tok jak padu bendina. Ya kowe iki. Ora mesti kan ya ora nyaman to, cara Iya. lingkungannya tidak nyaman ya berpengaruh. Jadi pancen bener wong nyambut gawe iki golek duit. Ning duit iso dadi nomor loro. Nomor siji iso kadang kala kenyamanan. Oh, tak kira sahadat. Lah contone umpamane nggih, kula melu juragan. Nggih. Bayarane akeh, paribasan sesasi 5 juta. Ning kula ditekan terus, ora ndek wektu istirahat, paribasan arti lek wong tuwa ora iso. Milih kula bayaran 2,5 juta ning ya iso serawung, iso tetep kumpul sedulur, iso ketemu kanca, waya istirahat, waya nyambut gawe sesuai bidangnya ngoten rak nggih. Tetep milih sing ngoten berarti uang kan bukan satu-satunya. Bukan segalanya. Bukan segalanya. Ngoten lho kadang nomor Tapi penting. Penting. Nggih. Lho nyatanya duit nyambut gawe ya golek duit. Nggih. Ngoten lho. Lho Jas. Kula kali kanca-kanca ngoten niku. Pripun? Nggih ngoten niku. Sing kaya jenengan ngendikake niku. Nyaman ngoten nggih. Nyaman. Lho. Heeh. Nyaman kepenak nanti saling mendukung, saling mengisi. Saling support nggih. Nggih. Nah, nek pamane kaya aku blank, Apri genepi, pamane Apri pas ora tekan nggone kula sing menerke rak niku pun. Iya. Ning aku kira bener ya, Pri. Ning iki kudu semangat ditenggani bapake dhewe, Pak Karanggede. Pak Joko. Nggih. Joko Sunarno. Sembah nuwun sangat. Sembah nuwun. Piyai kok entengan ya, Mas. Entengan. Tur Longgar mesti kepala. Nggih. Ade nderekke kapan itu, Nduk? Oh ning anu Kecamatan Kaliwungu. Kaliwungu. Nah. Nggih. Terus kula mut-mut Pak nika, ganas-ganase pandemi nika kita nggih. Alhamdulillah. Ngaturaken menapa menika Mas Petro? Nggih tetembangan ngoten. Nggih. Sampeyan iki dalang kabeh pun sampean ikuti nggih. Nggih. Menawi ingkang tasih timur-timur nggih dereng.
dereng. Oh, ngoten. Nggih, namung menawi dalang Boyolali saperangan sampun. Alhamdulillah. Klaten sampun. Nggih, sampun. Sampun sedaya. Nggih. Narto iki wis. Ya aku rung tukul no, Pri. Mbah Narto sedo aku kelas 5 SD kok ijekan. Ya. Pak Entus dereng nate. Oh, Mas Entus. Dereng nate. Nek Pak Mantep sampun. Ae, Nggih, nek guruku ae. Nggih Pak Entus kula dereng nate nderekke. Ajrih kula tesian. Waduh. Heeh. Nek pun kulino pun akrab penak. Pun seni niku nek pun ketemu ngoten pun sekeca nggih. Kadang sok wedi ngoten niku nek nderek Pak Kangko garapane angel-angel aku nek kaya gertela-telung, kaya entung kadang kula ngoten ternyata garapane Pak Kangko aku iso kabeh. Wah, Iso luput. Tak kira kesah nak ngayai. Iso luput nek bener ya aku bener terus enggak aku neget kene. Iso isin. Iso Japun aku wirang. dawi. Aku lho mbayangke nek suaraku apik ke Bu Duwi, kaya Burini ngono kuwi endah aku dhisik apa ora ora dadi ngene iki ya, Pri. Gek niki woki ngudarasa kalih kula. Pripun? Nek ayuku kaya Winong ngono kuwi aku ra wis ra dadi sinden ya, Ces. Lah terus dadi apa? Begenggek. Ya ora, sing kena Lambene. ya ora ngono kan ya godha to Pringong ayu ya godha lho. Lah kowe iki Lah kok mesti ya kan ngono. oke sing mungkin SMP wis oke sing bribek aku lah nek imanku ora kuat playune ning ndi wong wedok. Lho, kuwi SMP lho, kok iki kali logika. bribek Lho logika lho Pri. SMP nek model cantike kaya Winong, postur tubuhnya wis semluh ae. Nek imane ra kuat tetep wong ngejak pacaran oke. Lho iki realistis ae. Nek mentalku ra kuat, aku wonge geleman tetep dadi apa playune. Lho, ning nek wong mental wis aku tak netepi siji karo wong siji. Lah mungkin wis ra neka-neka dadi rumah tangga ngono lho. Berarti dhisik kae ya termasuk ira siji ya. Ya siji ning Klaten, siji ning Semarang dhisik. Tak kira. Niki DEK anu nggih sekalian nggih. Ayo no, sekalian no. Nggih. Ya nduk Eka. Penyanyi kok sindape akeh mbok ya kramas-kramas. Duitmu akeh. Ora kober kramas Bintang ora tamu nang kober. ndi mbok ya krembat nek tangane ngene kesel iki karo merem ra apa-apa wis bayar 30.000 Basane kok sendap. Ombe bintang tamu nang ndi. Lah Gusti Allah. Bah, Jan. Sinten. Lah polahe kok ngono. Pak Kangko tombok mic siji. Alah, ganteng nek mik. Pokok sendap. Ki lho ning nggon kene iki lho nggon kita enek rambut-rambut sing marai gatel. Heeh. Rambut dudu rambutku dhewe, rambut liyane iki sing marai gatel ning kene iki lho. Oh, nek aku rambut tukul-tukul niki lho, ijo liwan ngono iki lho sok Oh, gatel. lah Kowe iki cek mending nek sindap. Lah apa? Dek lek men ki rambut isine coro. Ya ora banget to, Pri. Nek gurem ngono ki. Iya bringose dicukur. Kandane aku ra wis ngomong to, engko nyelot esuk saya nyelot ketok. Bringose tukul, Nek jenggote apri ki dia apa dijabuti siji man pingset. Aku kan ora telaten, aku ora telaten. Ora telaten. Ya dikerok esuk sore kudu wae. Ning Mbah Imin ki ayune nocturnal kok ya. Nocturnal. Di sini mau Nocturnal ki kewan. ngomong. Natural. Oh natural. Natural. Nocturnal kon dhuwur mau Mbah Imin. Cekincing no. Nggih wis sing-sing Mbah. Ya Oh, Mbah to semangat. Bude, tante. Penggemar Pakde. wis akeh. Heeh, Kudu terus? pinter sing ngrekso jenengmu. Dirungokke. Delang-delang kabeh Simbah ngersake kowe. Atau dadi Nggih, susah iki ora masalah mencarinya tapi mempertahankan. Nggih. Isoh dawa ndawake. Nggih, Mbah. Nah, kuwi lho. Contonen Bude Mimin kuwi. Biyen iki sapa to? Mimin iki sapa? Ning bareng saiki lho, akeh para Sing ngersak. mindula iki Paribasane sasi iki aku mbalekke piro ae nek Wah. dinalar. Alhamdulillah. Pak Kangko mbalekke aku ya melu gawe status mbalekke kok. Keparat. Sing iso gawe status apa Pak Kangko tok. Lah nggih. Aku ya mbalekke. Balekke. Mbalekke utang maksudnya. Iso nyaur utang pirang-pirang nggon ngono sasi iki maksudnya. Keparat. Kamne ya alhamdulillah lho iso nyaur utang pirang-pirang nggon lho. Jadi rada cethek ngono lho. Alhamdulillah. Sliramu wis tepang kali Pak Joko Sunarno. Dereng kula dereng nate nderekne. Oh, ya sesuk. Sesuk. Beliau piyane alus nek mayang ora Nek neko. mayang halus. Piye mboten neko-neko ya. Ngomong banget karo oh Mimin ki sone apa cublak-cublak suweng ya cublak-cublak suweng tidak memaksakan. Nek Sone sesuk umuk. kudu sinau apa ngono. Lah ngono kuwi sing mendidik. Engko wayah umuk ya kudu dikeki kesempatan umuk. Ya Ayo naik Kang ngaturke apa? pelok barang apa nduk, Kak? Pelok barang. Heeh, sih, nuansa pelok barang. Lah apa sing apa kuwi sarung jagung? Oh iya bisa. Sarung jagung. Heeh. Ning njaluk dibawani sike. Oke. Taun nono ya. Ya, Cek son sik lho. sek-sek. Cek. Bismillah.
taunana windanana nganti mangsa dadak bisa lanjut ya mbah. Monggo wong ayu. Iya wong bagus. Aku. Ayune. Iya, Brengose. Marang dika Ingkang tuku. engkang tuku rina wengi dadi hati Kaya arep brakot kaya dadi yang. menggaum prasaja ora bisa Monggo buka saking Bonang Yuk. Mas inggih. Nah, yo dalos. saking Mas Aris ingkang mapan wonten ing Amerika Serikat. Oh. Iya. Tasih mirsani wonten channel YouTube Mbak Mimin, Mbak Abi kalika. Nyuwun lagon Hari Merdeka. Oh nggih, sampun kula aturaken kala mau 17 Agustus. Menika ugi sugeng dalu singgol-singgol kanca lan dulur via live streaming. Pungkasaning lagu manut kemawon kagem sedaya penonton di channel DLI Dwi Jolaras Indonesia. Salam budaya dari Sobat Gurem, matur nuwun. Saking Ibu Lurah Arya Sena. Wis tak aturke pamundhute. Nah, apa? Njaluk kanca sapa kowe, Kak? Sini dhuwur. Nah, oh, kanca. Sapa? Ya. Nek aku ya tetap Chandra. Oh, Chandra. Aku ya yes Chandra. Chandra piye Mbak Mimin? Chandra matuk. Heeh, matuk. Apa Burini ya aja. Aja. Chandra wae sing Aja Burini. Ora oleh to. Ayo Chan.
Chandra ini ra Banyumasan ora. Lah, urung metu lho Urung sedeng metu sesore belas iki mau. lho. Lah iya. Urung beksa lho. Belas. Urung beksa. Kuwi kan basike saka cah tari. Cari Jadi, to basike. Narine iki ya menonjol. Hari ini. Masa narine tok sing menonjol terus? Lah ya. Ya ada yang lain yang menonjol. Kapisan sanesipun nggih menonjol ngaten swantenipun anggenipun ngati salira dibusana ya pinter. Cantik ya Mbah Imin. Ayo. Biyen Mbah Imin pas SMP ya sakmene iki ya mirip. Ya mirip ning ayu aku sithik jaman. Keparah. Pokoknya wong-wong kudu sak ngisorku aja nganti. Oh Mbak Mimin biyen SMP iki ayu terus dekek kok. Lambene tapi. Kok Dikek kok lambene. gue. Tumbeng. Selamat pagi Mbak Eka. Selamat pagi Chandra. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Baru montang-manting ya. Masane apa badan montang-manting wong lho iki. Iki wong loro ki do ngomong apa Ora to kok iki? montang-manting maksudnya piye? Bahasane mbok nganggo. Maksudnya bar kang kanang ngene, gue. Kanang ngene iki apa? Bar kang Medan, Medan mau ke Jakarta, Jakarta semari ngene. Gue Mbok. Iya, Mbok. Bener, Mbok. Mbokmu dhewe kuwi. Mbok muda. Ini jadwale sing kono kene. Kon ngapa, Mbak Apri? Kowe tok gulung kok kono rene. Nembang to, Ndra, apa Nembang nang sing rancak. Beksa, Ndra. Sing Banyumasan lho. Banyumasan, ayo. Mumpung sing ngendang ya saka Banyumas. Ayo, Dra. Ya, Ndra, perasaanmu bengi iki ya, Ndra? Anget ora? Wah. Seneng sekali. Sebabe apa? Sebabnya pendoponya ini bagus banget. Aku terheran-heran. Pengen gue ngene iki. Pengen duwe sendiri. Duwe cita-cita pengen duwe pendapat ngene iki ya. Iya, bener. Iya, aku yang duwe ngarmah pos kampling. Lho saka cilik sik kan nyeram. Saka cilik Mbak Min. Semuanya dari yang kecil dulu. Kecil dulu no, nek pengen ngene dadine Lama-lama menjadi besar. Nek langsung muluk-muluk engko ndak malah gendangan pengen kudu oh budidaya dijaring disisihke. Ya. Indra. Bawa sik, Dra. Bawa sikit. Ya, Disit. siap. Disit, bawa disit. Bawa disit. Bawa disit. Bawa disit silit. Ora tetol. Ora oleh ngomong silit ki. Kemiyeninya tekin cilik. Wi artine ngene lho, Mbah. Biyen aku waktu kecil, ya bener ta? cerdas Gen banget. cilik, Ada gen cilik niatan. Tak kira artinya wet biyen nek Tekin kucil. wit masih. Oh, Indonesianya masih. Tekin ki masih Ketika masih kecil. Ora kok awet biyen cilik nggonku. Wah, jas ora bener ngono. Incus banting lho warna-warna. Wani banteng iki. Apa kowe? kok gento. Ayo, Ndra. Ditresnani biyung. Setan kuwi posisi enak wal ini. Ndra terus dah. Nak ya kak ya. Iya no. Oke. Wah, apike ya. Rama Awake Chandra lek ngene koyo dispenser. Lah Bisane kayak dispenser. kerane ngendi? Ngene badan Kayak Kerane neng ndi? Kerane ndi? Mbok. Ning ndi Ndra? Sing roh jare aku roh jare Yo alah. Ayo Ndra. Pawakane nawon kemit. Oh iya. Apa kue? Pawon kemit. Nawon Oh, kemit. Nek lek pin nawon des. Aku sing elek ngono. Elek pun nungso kekno aku kabeh beri ben. Kayak gue cekel, lagi kesu. Tadi wong aja kesuan box stroke. Stroke kowe. Stroke ringan malah. Iya, aku ora nesu. Wong sing gampang nesu kuwi imunitas tubuhnya menurun 70%. Oh begitu ya mbak. Soalnya kan pikirannya kan kemronggo. Jadi harus happy terus harus ya. happy. Happy sekiranya kayak wong gemblung. Iya. Kowe yo Ndra ning dinding guyu ya. Lanjut Ndra. Wino aja kan mangan tape lho, Nok. Kowe jek gadis iki mengandung ragi, soalnya yang perut kan marake ning rahim marake panas. Nah, boleh ngicipi satu aja. Aku apa Nek ora wong perawan ora Panasannya itu Mbak Imin ndak luar ning rahim biasa. panas. Ngono Apa kuwi. aku rasa meteng ki mergo kakean tape ya, Le? Mbah Imin ini Bukan makan lendut ya kowe iki. ngerti ngono koyo dukun bayi ya Mbah Imin. Ayo. Dipun kendang kewar kewer dina bengi nyong di ku
Bener. Betul sekali. Timang-timang kewer-kewer ya. Apa nih sing kewer-kewer? Bayine. Suse kewer-kewer. Ya Uli. Indra, terus Indra. Diling-ling lan disawang inyong nangis tulung Aku menangis terus ngendang. Nangis kok ngendang. Tulung-tulungi ngendang. Tulung-tulung kini Pak apa? Toto berarti. Iya. Ditembangi banyu masan kejane nek Yo, eling-eling Banyumasan yo, Dra. Nah, yo coba. Yuk, monggo buka saking sarung. anu Main dijogeti karo Chandra. Ya. Ayo, ya ayo masih Yo. nonton Apa lengger yuk. reok apa eling-eling? eling-eling Mbak Awake dhewe nonton eling karo Mam Saren. Iki jenang lot kok saren. Saren. Sembrono. Ora iso mbedakne saran karo jenang. Kulino kowe. Hah? Tambah darah kok ya. Ora mung roh nek ning pasar ke bentuke ngene, Nek. Ya, Ndra? Yo. Monggo saking saron. Yuk, dados. Rokok tak
nyenengke ya. Hebat. Sigrak energik. Sigrak energik. Kaya nama-namane Mbah Imin biyen. Ya ora aku. Aku lapas ketukan. Aku rung kendang rung mune joget sengeni apri kowe iki ngentenono kendangmu dhisik. Sregep kok ngono. Sregep mulane ngono. Ya ning kapisane dhewe petingane ya dhewe-dhewe. Semangat Nduk Chandra, membutuhkan energi terus, banyak minum, ndak dehidrasi ya. Lah wong iki pomo ora kon nari ngono nesu isuk. Aku ora kon nari ngono kuwi. Dadi mbuang apa jenenge ngono kae? Napa? Vitamin ning awak lemak ning awake jenenge apa? Kalori. Ah, Membakar kalori. samuri. Kalori. Nggih. Ya, ganti. Sing duet iki rong metu yen mau. Duet. Lagune duet. Nah. Menapa? Oh, eneng manis. Oh, eneng. Apa kae? Yo ganti sapa jenenge? Diajeng Chandra. Nah, yo. Nah, iki. Diajeng Chandra Mulia. Nah, ya. Ya nak. Diajeng Mustika Tuban. Nah, iki nganggo korek ya, Ces. Piye? Nganggo korek. Kepala bukan sembarang kepala, Tuban oleh. Ya nak. Ora gundul kok kuwi. Nek gundul kuwi iso dikorekne. Tak kira saben-saben wong Tuban gundul, ora berarti ya. Enggak. Ora Ndra. Terus Sandra deg-degan. Jajal nggo korek gitu. Aku yo kowe ya gundul ngendi? Biasane kuwi duete karo Mas anu sapa jenenge kuwi Sinu. Mas Sinu. Milih karo Sinu biasane. Mboten kali Om Siklun. Sin. Oh, lah pilih-milih karo sing ndi? Karo sing Apa? Mas Sinu apa Siklun? Milih ndi? Lah milih ndi? Derek kula. Kae kok iso nyuwara kae? Kowe saged let
Alah, rada gak penak, Pak. Jemputan nang ora digeret Masa tak jemput? Heeh, dijemput itu. Monggo, Om. Weh, Om. Prank. Gak penak, Pak. Awake gak penak. Ora penak. Iki mau krungu suaramu jarene gatel ngono. Ya wis, karo Ora gelem? Oh iya. Kali Mas Sinung mawon. Ya ora sinung. Sing cik padha jokone cik padha prawane, insyaallah. Ya radong Oh, kok. insyaallah gak apa-apa. Lah ya radong kok ora mudeng kok. Nah, ya. Manis ya cara sragenan endi? Nah, ya coba kaya ngapa? Ya. Ah, Nggih, men jangkep aturke kelawan kanca-kanca PWKD ingkang tasih kepareng mungon mening channel Dwi Jolaras Indonesia. Iki menika ugi wonten mamdhut saking Mbah Lurah Watu Limo saka Trenggalek. Oh, nggih. Ingkang tasih monitor nggih. Nah, caping gunung sing disuwun ning wis diaturke sore mau. Oh, ya. Nggih, pinanggih Mbah Watu Limo Trenggalek. Oh. Insyaallah tanggal 29 ning tak Panggul Trenggalek terus. Wah, ya. Ya. Ya, coba diaturke. Iya, Cok. Nah, ya. Mister Mendemon nggih, Pak. Mister Mendem? Nggih. Oke. Nah, ya. Wah. Ya. mendem wedokan apik, Indra. Mendem wedokan. Heeh, kuwi mendem wedokan. Apal iso. Mboke. Mau jape rada kempling. Wis terserah. Kok jur mulah malih lagune. Pak. Wah. Nurute Adi wedok nih lho, Pak. Heeh. Apa? Nu? Nggih, Mas. Nggih, Mister Mendem. Mister Mendem. Oh ya. Ya, oke. Yuk, monggo diaturke. Yuk. Aku wis kandha cium marake cilaka. Aku wis matur yen men sena pangan lantur. Wis tak aturi yen wis mari kanca-kancane pamiti. Syukur bagi mendem pada ditinggalne. Selamat tinggal Kanca kuleren duga. dongakno kuat mendem wis ora kuat. Hey, Dwi Jolaras Indonesia. Aja mendem meneh lho, Mas. Tenang. Tenane. Tenang. Aku wis kandha cium marake cilaka. Aku wis matur yen men sena mongan lantur. Wis tak aturi yen vodka marake lali. Banjur ngunjuk bir kakean dadine kentir. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Wis tokno wae yen mendem tak glosor dhewe. Piye. Yen ngono aku rasuti mas. Lilana aku bali. Wong tuaku kuat ningani. Aja cekak atimu. Ora mas. Wis tak Tutup kelakon
lakonku pancen bener kandhamu mergo mendem ngrusak awakku Yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bagi mendem padha ditinggani selamat tinggal kanca kelireno dugal dongakno kuat mendemmu wis ora kumat Hiro Rupa. matur nuwun. Yang terakhir untuk semua all artis Dewi Jolaras Indonesia berdiri. Nah, yo. Digarap seragenan. Nah, yo. Ah, nggih bom ya, Tru. Nah, kabeh bengok, kabeh muni, kabeh joget. Ayo lek melu lek. Yo. Wis lagune manut karo sing balung. Mbok sing balung ya klina sapa Indah Laras. Oh iya. Ya, wis. Nah, mumpung nganggo gamelan blimbingan. Ya, Genyeng-genyeng. Genyeng-genyeng. Ya, ya. Mbak Wiwi, Mbak Chandra. Manut slendro ya gelem, pelok ya gelem. Ya. Nggih bom iki, nggih keri dhewe. Oh ya, ya. Gonggongan. Ayo nak Chandra. Nggih, Ya, ya. Nduk Wiwi. Yo. Dangkat. Lagune napa Pak Petru? Wis manut pokoke, manut karo sing balung. Ki ngasah kecerdasan. Ben nek klop ing antarane sing balung karo sing nembang. Oh ya. Ayo rasah diarani lagune ning kok lek perkara apa jenenge ompahe piye kudune sinden wis paham. Oh ya. Yo. Iki jejere diatur ora? Jejere diatur ora? Iya no diatur no. Berdasarkan tinggi badan ora? Ora wis. Wis aku ning ngene wae ya. Wis nek kono kowe. Apa ning buriku kene ka kowe? Kok aku ini ndi-ndi ra patut to. Lah piye? Nduk Eka. Tengah apa piye? Tengah kene, tengah Kene lho. kene. Aku di tengah ya. Ayo. Sini. Siap gerak. Ora siap brak niki. Sigar brak. Oh, mesti sigar yo. Ning ya aja kaya preman ngono. Iya. Ya. Monggo Mas Guru. Ya, keplak ketange Mas. Yuk. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresna. Yen nyatane sliramu marani ati. Ati tandu ora bisa dikandani. Pripat iki ora bisa diketete. Yen to weruh sliramu jejer
Matur nuwun sedaya. Tak mbacutke laku ya, Truk. Ya, Truk. Apa? Kalau sawangan ana guwa ning tengah ngalas sing kudune guwane peteng dedet. Lah kok njero guwa padang jinglang kene apane ya, Truk? Nyedaki rono, Mas. Wah, ngono mati, Truk. Truk. Adate jenenge guwa ning jerone guwa kuwi ora kuwawa. Ana sarating srengenge sing bisa nembus ana lambunging guwa. Iya. Ning guwa kae kok padang. Iya ki Mas. Iki nyolomadi ana jerone guwa tek padange jinglang kaya ngono. Lho, sing mlongo iki guwane sapa lho kowe? Sing mlongo ya ini lho guwane sapa? Piye, Truk? Mlebu guwa. Wong pira? Wong 3. Ora lara iki lho. Sitok-sitoke lho. Mati sangga wong 3, mukti sangga wong 3, mlebu jroning guwa. Eneng apane kae? Ya. Sing reksang nangengkung ing jahtan kapadaning sih ing jahtan kapadaning sih dadi peteng itu barang-barang telu iki digawa metu jero dadi peteng dedet. Iya Mas. Berarti barang sing mencolong utawa mawa sumunar mawa tejo ing hanalai dumunung ana ing barang telu iki barang dilega metu jero dadi peteng dedet lan mangan. Kowe yen to, Gong? Ento. Apa isine? Ayam bongo gek ula. Udu. Ula tek adahe apike kaya ngono lho, man-man adahe. Nggon bukan reng. Tak buka ya, Truk. Loh, Truk. Apa? Mating kerlip. Apa? Aku dhewe ora ngerti. Matno, Mas. Sandangan, Truk. Sandangan? Heeh. Busana. Busana. Sandangane sapa? Ora ngerti. Nggonen jajal. Bathara Narada. Masa? Heeh. Layak nggon bokong ki metu bantale. Heeh. Jebule busanane Bathara Narada. Heeh. Aku tak dandan ya, Kak. Kandangane sapa? Caca nek maling ganteng-ganteng men nggih. Wah, ya. Pukulun Bathara Garu guru. Guru.
Aku tak salin sik, Tru. Heeh, awas lek keri. Ora iki lho tak cekel. Engko keri. Ora, wis tak pentelengi. Gage, engko sike. Gendang engko sike. Oh tak antil kok randang-dang. Waduh. Nggonmu sedeng ya, Tru? Sedeng iki. Wah, nggonku sing ora sedeng. Jajal dimatke tenan. Sedeng ora? Gage to. Kok sik ora sedeng ya. Wah, sing goblok kanggo, Tru. Ngopo? Bolongan kathok sitok tak leboni sikil loro. Mula aja puwa-puwa sitoke to rasa dadak nganggo loro barang ora. Karepku ngono, karepku ngono, karepku ngono. Gage rene. Loh, iso metu kono lho. Menggok kok kene iki lho rene. Waduh. Para dewa, Mas Gareng. Dewa. Heeh. Bathara Narada, Bathara Guru. Aku sapa iki? Bathara Brahma. Dewane geni. Wah. Entuk kamukten iki asli. Heeh. Iki berarti dewa-dewa telu iki ning Ngarsapada nggone ning endi awake dhewe ra roh. Terus munggah ning kayangan. Ning kayangan? Heeh. Dadi dewa ning kono. Apa iso mabur angger ngangge sandangan ini iki bakal iso mabur. Oh, ngono ya, Tru. Iya. Ning ya dialeke kuwi ya kudu nganggo Bathara Guru Narada karo Bathara Brahma. Gage diwiti, Mas. Pergenjang buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Adi Guru. Wonten pangandika ing ngadhawuh Kakang Narada. Sawetawis anggenipun ulun kaliyan Paduka Adi Guru mapan wonten ing Madyapada. Monggo kula dheraken kondur makayangan, monggo kula dheraken. Bathara Indra wonten patika dawuh. Iso. Iso wae. Munggah kayangan dadi dewa, dadi dalan kamuktane wong telu.